Sarana barang langgeng mesti bakal sira. Mau nek ana dadi ono, bali marang asale ora ono. Arep dikidongono. Arep dikuncenono. Wong mati mongso lunga. Mulai kono menungso kudune ngerti pangan sejatine. Dunya bondo, derajat pangkat kurang ngaji, ilmu amal soleh. Santo bukti pakat luhur kang midan iku Prabu Brayan Agung. Sine tukang gore kondo putih to negara kae Pati Dosa Purwa. Eko marang sawise diluwih. Dosa 10 pura marang kawiwitan. Kaya panjuling praja Tasik Mandu. Kancane negara pancen kunjung pasir pamukri kemari patah toto Kuraharjo. Pancen iku pacare kunjung luhur kawibawane. Pasir samudra gunung. Pranata praja Tasik Mandu kuraken pagunungan. Nyaringaken benawi ngananaken pasabina, ngayunaken bandaran nengaken. Subur kang sarta tinanggul jine mereka sarta tinumbas. Kepala kuning dagang layar ing dalu, dadan ora pedote, lambetan ora sanggayane margo. Dari panjang ngomong sing sambil bubuk terus sajroning praja, raos jalape tepung sukil Wismaniro. Papan biarga dengan rupa saking rajane praja Tasik Mandu. Karto para kabeh karep prajunan sanjaya tetep nglumpang lan tetane. Ning-ning Rajakaya. Mengko sampeyan sapaninggalanipun pancen jangan lari panggonan. Sore bali marang gandhange binagi suwan-suwan. Raharjo tepi saking barang muka. Kene para mati bupati. Tantang-tantang katung wicaksonan kawruh. Putus marang pangulih praja. Menawi najan praja Tasik Mandu kedhuwure padhang jagate guru sadukun sarane. Ingkang celak sami manggong kang tepi sami mentiun. Sabenare angkara mangsa sami atur bukti, glondong mengarep-arep. Bene raja kaya iku bakal dibulanti. Minangka tandha panunggaling praja manca. Parang praja Tasik Mandu. Lajeneng kang tetunggaling praja nang jero Sang Maha Prabu Tirta Dewa. Nalendra Sekti Mahakala pitangging boboting yuga. Apa labaning Sang Nata paring sandhawa kabudhan awetipun wong kalungguh. Malu yakinan dan saking lampahing pengadilan nindakaken saka beda. Dana dedha. Dewe datang ambok kaping lamun samulur sing kapidana datang nulik garwa putra mandat sentana praja. Ing mriku bakal pinantrapan parang pamisesa. Kosong pangsulipun najan kamari pikiran prajunan. Damel bungah penggali Sang Nata. Nata ganjaran ingkang samurmat. Nojana Respati Sang Nata lungguh ning Siti Hinggil Binodarna. Leman Babu Bramadani Serembaran sari-sari Benondo itu Jepat Kasuri manggung katanggung. Joko Paloro ingkang sambil ngambil pasaring Prabon banyak dalam sanggari.
doas moro asmara boten wonten pambengan sunggal Rama Tirboyo. Derek sang dikala Raja Kanjeng Rama angaturaken sungkemeng pangabekti sami dikunjuk ngarsanipun Kanjeng Rama dilajeng semanto pundi kula. Ya nggih Tirta Kesuma. Bisa tampa pangsringipun Bapak Jaki Tampan Moyo nggih kula. Kampung dindadosaken jejimat sewanci-wanci wonten dawuh nang tansah anestu wonten dhateng dawuh Paduka Kanjeng Rama dilajeng semanto pundi kula. Anak nata saking Raja Pulasiem Jayeng Semara padha winantu ing Kasuki ngandhara ngarsaning jeneng ingsun nggih. Jayeng Semara anakku. Juang-juang kalau lumpur mas pati kronso depanku, yo padaku, yo dunyaku, Kanjeng Rama Prabu. Boten wonten pambengan sunggal menapa Nirboyo dereng sampe kala Raja. Ya syukur saged jumur ngaturaken perbagi ngawinjingan nggih. Kowe iki. Senandika ngaturaken perbagi sampun kula tampi ngendhelaken gring dulur dawas sami-sami. Kosong panjenipun. Puji pangsingsun ingkang putra dipuntampi Kanjeng Rama Diwaji. Ya nggih. Jayeng Semara. Wis satampa lego rasane ingsun. Lungguh kanthi setata nggih. Kowe iki. Wonten kirang prayogi Kanjeng Rama Prabu, Kanjeng Rama Prabu. Pandhita saking sukaripun Dayang Durna. Nyai Durna padha kanthi pasuwing ngatur ngarsaning jeneng ingsun. Ngaturake prembage so ngaturake kaminjingan.
Niki ketingalipun Ratu Sabrang dengan sinten. Wah. Kalendra saking praja Loro Dusin. Sayang Semara. Kula ngaturaken Gusti Mas Jadek. Yo, wis sapa masuk dari taman kok. Kapundi dadosaken jejimat. Harapati kula ngaturaken Gusti Jadek. Yo wis sapa masuk dari taman karo kapur. Kapundi kabundel ning kunjung kunda lumeber dados sanggare kunda kaya niku. Sokoco batire pada diaturi bekti kok pendhita masis Mas Kiteng sangu barake ora diparingi pangan bekti lho kumanan kewor. Sokoco apa ora ono ana donan kene meripat ora ono. Bawor baru tawar dengan rinyong mengaturna bukti karo drona amit-amit jabat kasih aja nanti rinyong mengaturna bukti karo drona loh bakal kenasiku dedane jamu tuh orang mungkin drona komiwalangi akhirnya bapor anak dewa kayuangan Suralaya kok kalah kasar karo pendeta sing gendong mus emot jabang bae pun ngajeni orang ngaturake boti mul boten ulah wis ora apa-apa Ben benar-benar parapatan aku ngira ono bawor karo drona mesti satu tapi bane wis dadi satu ayo bawor nganti klinggonata nganti kedaluwarsa aja nganti kelayatan ana wigati kang piye mohon tanpa kono tanpa kanthi mawanto ning Pendhawa Agung Raja tasih maju pareng kula matur Gusti pitatur ngawijengan Dawa Putra ning Praja Tasih Maju penggali terus rangke mawon bulan iki dutus darane darah Antasena wingi ngendikane darah Antasena kaya niki pohon mana wor mengaring Praja Tasih Maju wor
Yuyu Bol karo putrane ngalindra saking Praja Kasih Madu jenenge Tirtawati. Kula dipun samangko Bol, anak kowe tekan menari Praja Kasih Madu. Nglamar ya Bol, kaya niku Den. Nah, kula niku bul-bul ingkang Jawa Sonten arpa ala-ala kaya napa saudara Bol. Kula niku dadi utusane Raden Antasena, dene nglamaraken Raden Antasena pikantuk putranipun jenengan Dewi Tita. Ora kena, ora kena. Aku sing dadi calon garwane Tirtawati. Kowe bali. Karo penglamarku ditapan apa derek? Urung baur-baur. Slow. Santai guys. Ada pemerungsuk. Nuwun-nuwun sih. Bawang sampean menggak ngapain dados karepaning darane kula darah Antasena. Darah Antasena diseneng sampean diseneng. Menapa malih Dewi Tirtawati itu dereng kagungan sinten-sinten agine wis dilamar ning Jalur Kuning Murung Melengkung niku bebas untuk siapa saja. Agine wis dadi bojone wong. Sokalane kadang-kadang wong lanang niku ana omongan gagah-gagah lanang ndang ngrebut bojone batile. Lah kok sampeyan arep menggak saudara Bakor, ora gelem bali ora? Bali-bali Singapura betul kok pun bali. Lah. Ora gelem bali. Sampeyan arep butuh orang di dalan Bali kowe. Orang ketemu Bali. Bali bilang ngertos. Cok. Ajak ngomong bae. Suwek. Masa disuwek di sana kok. Mental bae lek. Anggaran drona masih gawe isu. Di papan, di gunung. Nek Bakor kok ketemu drona ketenar satu. Papan antang anggaran drona mesti dadi ame. Warung sepi asalnya drona mesti dadi payu, dadi laris, dadi rame. Anu lagi rukun asalnya drona dadi congkak. Karena kowe digawe karo kulit apa? Kulit tikus sama kulit semanggan. Syukur ketika aku ketika karo kulit tikus. Ayo, Bali lah. Bali lah ngertos dalan sing liwat mau ngangkat dibaleni maling niku ngertos. Ning anggere ken wangsul lah didereng. Monggulan niku dereng dipun paringi wawan sadawawan Gusti Kula Prabu Tirtawati. Jenengan sinten kula dayon jenengan tamu tenten jarah rayae. Tamu kok ngusir dayo. Ora ana mbok lho.
Ratu busine yang sekecap mawon kula ken mansur kula panjenengan sampean mlebu kuping tengen metu kuping metu jopo. Ayo metu wae. Metu. Tirtadewa. Boten kersa pinarak ing sang garpu sepapat dening pati pasekedhir sampun saku. Samangka saku derang saji boten ngelonjak. Kilonjak sringal lalu. Raja tansih
rasa sing pungkasan arep bandha kuntek yen to aku duweni sedya takon bab lawan Tirtowati aja perasaanku aja aku sorry to piye nek rencanaku aja ngapot ora duwe duwita ora duwe bandang bocone ayu tak bendina ya sarungan tok-tokan disawang dinili gaya kan wis tau gaya ke wis tau gaya keong sinem ya wis tau oke semua gaya dilakoni bae bojone bisa ora masalah sing penting aja di sama karo dia rencanaku ya rencana Mas Tok kok biasanya saya ya kan takut ya nuwun sewu Gusti para matur godane tiyang kakung wong tigang perkawis harta tahta wanita apa kowe sing bidal guru sakti pengalaman dereng dipun tampi ning bulan dilarang kaya biasa. Gula diluluh kaya mbah lawe enten sing ngembar kalem kelawan kersaning ndara Antaséna boten sanes. Nalindra saking Praja Pula Raja Siyem Prabu Jayeng Sengoro ingkang sampun seputun kelawan pendhita saking Sokaningrat. Gula dikengken ken medal saking Pasewakan mampar ning alun-alun. Lagane kewajibane gula pun bapor pun rampung. Kanggo kewajibane jenengan mangga paring panggantu dhateng rayinipun nggih menika Raden Antaséna murid duweni sedya Bayu Dwi Tirtowati saged kasenggatan. Gula ajeng dipoteng-poteng gulang-gulang nggih manut mawon rek gambar kucing kali jenengan wong gulang pun ngomongin jenengan kudune yen jenengan melas kali gundul.
monggon mangga kula dipun belani niku para wajabala saking Praja Kula Raja Siang. Maiwe kula wedi mangga.
Ojo kira-kira dulu.
Borong gaman. Yuk. Wah.
Jayeng Sengoro. Saling Prawadopolo saking Raja Sim. Bubatang garwi belum lawan paling koyo belum. Ran Raja Banjir. Tanung gokulo tangdi itu lawan Raden Antaja. Menapa dadepun Jawa Timur satu kawan dengan Jarum Bawor kangge karo tutusan Raden Antasena. Menara bergulingan salah seorang malam Raja Tasimati asalipun Prabu Tirtodiyo. Gobal Poncong driyanipun Sang Prabu Jayeng Sengoro. Pamora pamungkas paring dengan Bapak Bisa. Jangan dober jangan Prabu Dito badanku punyaku punyaku. Orlando puluh batang. Ya kuwi awak-awak kuwi betul mangga jaman candra kuwi babatan pancing monggo. Iya. Ojo srak yang nguyu. Kuwi bisa ngesorake mantu barang. Nggih. Prabu Jayeng Sengoro kang ngrembeng raja ibarat wong berpri ojo dalam joget jangan. Duweni siung kencana. Belum berasa jamu perang, cokot kesel dan jarang. Wani karang mogiar kowe.
Untuk kok. Aku makilo-kilo. Mereka jenengane Raden Antal. Wis ngerti. Ora mbok tuduh aku ngerti. Sudah mati karo itu. Urip yo mati kula. Ngerti wajah beli para wajah mati ora. Saya ngerti gon-gonane Kang Teguh. Anggaran urip kenapa aku? Tasih mati.
damel sangar ora negara sanes. Nampi sasmita kasalipun Kanjeng Rama Sinuwun Prabu Tirtadika. Menawi ingkang putra nggih Sang Tirtawati duweni gegayuhan. Sinten kemawon sedaya niku dipun wurungaken menawaripun ing Tirtawati panjenengan kegudangan. Tirtawati jero kegudangan. Sopo-sopo lamun aton turun ning lintang lawan bulan nggih. Mas Peces Raja Brana Dinar Rupiah. Bentang peti sagah dipun pinangkani ngasanipun anak nata Prabu Jaya ing Sengara. Lah. Napa ingkang dados pitumbasipun niku dhek? Sanes wujudipun Mas Peces Raja Brana Dinar Rupiah. Napa malih turun ing lintang lawan bulan. Adi kula pun Tirtawati nyuwun kegudangan. Warni kalih ana loro. Ingkang setunggal wujudipun Wacangkok Wijaya Mulya. Wacangkok Wijaya Mulya. Wacangkok Wijaya Mulya. Sing kaping pindho sing Simina Jaladri sing ana gambare Wacangkok Wijaya Mulya ping pindho sing Simina Jaladri ana kasih ya. Sinten ingkang saged ngrawakaken sedaya kegudangan kula boten dulu Narpati Raja wong sudra sepali wong kere tumpaling bali. Santen saged ngrawakaken menjang dipun jatuh kula dhateng kanthi kula. Enjang saged ngrawakaken sonten badhe dipun dawuh dhateng kanthi kula. Panggal saking menika monggo dipun dibaraken pamparan papan Tasikmalaya. Katuran sami monggo dipun aturaken dhateng sedaya panglampah menawi adi kula niku nyuwun sangat ayo dipun luwadi komunitas. Tirtawati kang baku ora ditampa apa ora ya dhuwur-dhuwur sewu dehen ngembar karep lawan Alendra saking Praja Bunaraja sing ini ya panglamaripun daraan pasena dipun tampik boten dipun tampik ning dara Tirtawati nyuwun kegudangannya apa wae warni kali tunggal Wacangkok Wijaya Mulya ping kali sing Simina Jaladri. Ngono wae. Ya aku ngaturake panuwun karo Si Bangor wis wae. Tature kowe bali wae. Aku ngerti papan durunge Wacangkok Wijaya Mulya. Mapan ning petapan usukan dengasanipun Kyang Nagaraja. Eyange Kakang Sutejo. Marapa kaya ngopo dikaya ngopo tresnaku wis nggoliyati wae. Aku bakal mawat papan ana ing nusukan bakal tak suwun supaya aku iso jatuh roko kalawan Tirtawati ya wae. Hati-hati wae.
Mas Togo. Paprangan sing mapan ning praja sing madu bubar. Ratu bojone gulung tikar. Balik marang negarane golek kekudakan siji. Kocak kok Wijaya Mulia tekan Iya ping ora siji minan jaladu. Yo wis awetara sarwita. Mandeg nang kene. Matu saka ing pakliran sarwita. anu kepriwe Mas Togo? Yo suka parisuka. Hiburan intermezzo. Oh kaya kowe ya manut bae lah karo Mas Togo, wong Mas Togo sing lebih paham kaya kowe. Rek gambar kucing derek kok ping-ping. Rek gambar macan derek ora entuk jajan pokoke manut bose mawon. Anu kepriwe Mas Togo? Yo nggih. Pripun warga masyarakat desane Antasarwita? Desane Ujung Manik RT 1 RW 7. Kamu nganteng Cilacap Mas Togo.